GKA Salam Sayakti ugi sadaya prawarga ingkang samya amengerti murid rahayu basuki Purwareja guyub rukun 315 lenggih yuswa desa niki Purwareja muga tansah bagya mulya matur nuwun kagem para jemaat ingkang sampun paring panjenengan wontenipun ambal warsa Desa Projo KKP 311 iki wau damelane Pak Widodo nyanyi mawon mergo nek sing damel kula mesti apa rampung kepeksa semula kula sakadan sowan wonten kang panjenengan sedaya pamila pilih wonten alematan tindak kantos salahu muni atur nuwun mugi tansah dipun tebehaken saking sambikala. Amin. Matur nuwun. Tolong SK-nya dicabut saja.